Wis rampung. Masalah, matur sembah nuwun lho. Atene ya Allah. Woi. Yana Sugeng Dahar Pak Yana Ayo lewat area Indomie, kopi, susu, kopi, teh manis. Orang sing nyangkut. Sesi Diman itu Pak Kasum juga seneng loh lagunya. Kalau aku main ke sana kan Mas Diman. Oh namanya Uwes. Ojo rono, mesane. Aku sih gak dolan rono ya. Kok ngerakong loro. Bos, aku lewat. Iya, ora mampir kowe. Oh iya. Aku. Nduk. Monggo, yuk. Ya, nungguin ya. Urip ana kejadian tapi Salah
nggur-binggurne ngene iki kepiye? Ora disugeti, ora dikapak. Dinikmati lagu. Jare wong cepu. Iya. Mengko iki. Cepune ngendi ya? Mengkone apa? Lah mengko-mengko nganti bubar ya ora kendang-endang. Yo. Dek Rini masih 1-2 lagu lagi harus break sebentar iki asar ya. Ayo monggo. Lanjut. Urip ono. Selamat jalan Bapak Kasun beserta keluarga. Semoga selamat sampai di tujuan dan terima kasih atas kehadiran dan doa untuk kepada keluarga besar Bapak Harto. Waro wate ngati tetu supo ayu Ya iya apa ora terjadi salangan iki awakku sing apa
edan Om. Dadaku Oh, pancen teko. Balop jano Pareku soto Berikan nada Matur sembah nuwun Bapak. Penari. Betul. Kita Ayo Rini, Ini baking vokal. Kalau kita baking soda. aku duwe apa apa. Ditayuke Mas. J. Monggo. Ayo beb rame-rame beb asar. Monggo Pak Yano. Ayo penyanyi midun Monggo. kabeh. Regina. Cepu punya gaya selera apa sahabat? Ayo cepu. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Oh, ya. Ngomong apa setiane kelakon. Ayo Mas, kijing miring.
Ngadeg meneh, ngadeg meneh. Ayo. Ngadeg. Monggo beksan, beksan. Monggo, monggo. Ayo. Ampun arep nggono joget. Turun ke kali, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Ayo mas, kijing miring. Ayo mas, kijing miring. Miko suketi antul-antul, senenge banget ora bisa kumpul. Ayo mas, kijing miring. Masih spesial keluarga Cepu. Tadi yang punya selendang biru dari Pondok Cabe ya, nanti habis ini diputer. Hatiku tak sari siang.
nuwun. Nggih niki
Oke barang ya blong rasane. Kita ngasrena tokas maran. Manise anggukaan hati. Tapi sinar wangeng netra suwe-suwe darar maning lara branti solai kataman woyo nora ana usada yen ora temu sliramu wong manis nimas manis nyoto kang kadyakas maran Belum Pak, belum Pak.
gatel iki gatel. Gatel. Kene gatel nenek sing ngene gatel rono-rono apa tidak penyanyi wae usak-usak kaya tangane ket mau kok iya. Ayo Dek. Aja sedang Spesial kagem keluarga besar Pak Suwarno beserta Ibu. Menika juga kang dani siang menika pun pada ngaturaken campur sari jeneng kula kagem keluarga besar saking Cepu. Kowe ojo lali marang aku iki wong manis nalikane nandang susah sapa sing ngancani desa mono aku tetep tresno lan tetep setia wong manis durung nate gawe kelo lan gaweku jiwa ning iki arepoti kowe jur malah lali barang aku sidik kowe nesu terus ngajapadu jokono ojo ngono. Apa kowe wis ora kelingan jamane semono wong manis kowe janji bunga susah podo dilakoni. Ya mereka saat keluarga besar saking Jeporo juga siang agem Pak Arno kalau udah capek ganti aja nggak apa-apa tolong kamu ya. Salah. Kak Putri, cukup jangan ya. Ojo lali marang aku iki wong manis nalikane bunga susah sapa
sing ngancani desa aku tetep tresno lan tetep setia wong manis durung nate gawe gelap lan gawe ku jiwa Teksa iki rapoki kowe jermali barang aku siki kowe nasu terus gak padu jokono ojo kono ngantuk nggih ngantuk napa mboten alah lah desa aku tetep tresno lan tetep setia wong manis kowe janji bunga bisa padha Ada Mbak Yayu juga ada Mbak Rini P. Mbak Yayu, monggo. Mbak Roni P. Bang Rini. Peling mengakhiri perjumpaan kita pada Sore hari ini. Selanjutnya berlanjut lagi di Oke. jam Nanti habis 7.30 Mas Yogi G. Masih bersama New Wijoyo. All artisnya New Wijoyo. Kantor. spesial untuk panitia nanti kursi di maju ke sini ya Pak. Illallah, la ilaha illallah, Muhammad ya Rasul Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad ya Rasulullah, wis wancine Sedih elengke wis wanci
iku perintah agama sing elingono ning donya mung setela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. Dene jaman terus Bandung, Siap. nabi bekal sampun tabuh. Suwe ora ketemu Cahayu gawe kangen ning atiku. Tak suwono rintan lan dalu pamujiku manggiya rahayu lapiye kena-kenae ya kene tak anti-anti kabare esok ora sore mung kelingan sak solah bawane nadyan mung krungu suarane apa maneh yen nyawa eseme bebasan segara madu kalah manis sing manis pancen eseme. Yuk hae ngono ya. Ya meneng wae mburi iki. Nggih ngono. Bebunga ing ati semanis. Hae. Kono grahane Gusti. Lala Ora mung jroning impenku bisa nyanding sliramu wong ayu nang karo ngilo Solo. Monggo Pak Yogi. Sing sayo sing rukun suwe ora ketemu sliramu gawe kangene atiku ya tak suwun rin dan landalu pamujiku manggiora hayu lapie kenae ya kene antu kabare ora esok
ora sore mong kelingan sasola bawane ayo sing rukun najan mung krungu suarane sembreng noploso yen nyawang eseme bebasan segoro madu yo kalah manis sing manis pancen sirane yen diwolak walik yo koso ngono meneng wae ning mburi Yo ngono. hai Mas Hae to Mas. Hae Aja meneng wae. Langgen senggane kudu enek. Hae Mas. Nek rek senggane ora enek sing nyawe. Nih. Langgen. bunga Kasih ngati wong Apa iki? ade Antuk Iya. nungro Lolololo. ading Gusti Nora mung jroning impenku bisa nyanding sliramu Jan elok tenan. Ora dibayar aku Cak. Yakin. Monggo, katuran pinara. Pak Harto monggo. Monggo Dik. Yo, Ya ya Oh. yo. Ya ya yo. Dali dili dali dili. Aku kelingan ku bekane yen tanggul leren Yo. Ay ay yo. ning tebak tulisan warna abang tondo isih prawan Ah yang bener. Yogi Senenge gubuk as moro yen nate aku tresno Ay ay yo. Ay ay yo. tanpa Hiburan Pak Harto nggih. tanpa kloso berabot ke taman asmara Pak Harto Oh kai Dinawati. meko gubuk kae kepak srita wayah bengi agati kagat rito tamune banyu mili Mas. alhamdulillah Abdul. Tenan iki. Heeh. Ibarat rezekine kaya sumur Sinobo Timbo. Ora nek mandek-mandeke. Ya. Ini perhatian khusus untuk kita semua bahwa kekeluargaan dari Pak Harno dan Bu Karse sangat luar biasa. amin Nggih. amin ya Rabbal. Ini contohnya tamunya jam bener-bener luar biasa dan meledak malam hari ini. Oke, monggo catatan ding. Catatan sajroning ati padatan luntur Iya. Saya menaati. Ya ya yo. Ya ya yo. aku kowe dadi karwa mergo leret ning
kelingan Kubuk kae Biyen tanggul lereng Ya ya yo Ing jaga kebak tulisan Warna abang Tonggo isi ladang Parto Jenenge Gugum Asmara Biyen nate Aku anduk tresno Tanpa batal tanpa kloso Pun aku ke taman asmara Kubuk kae tak oleh Kubuk kae kebak trito Wayang wengi nganti gagarino Ae Aku Aku senggak sih to. Ayo mangga Napas tuwek. Sadetan Yo. Sadroning ati Yo. Tatan luntur. Soyo marah. Yo. Iya iya iya. Iya iya Kowe dadi garwa Perkoleren ing Gugum Asmara Ya. Ya, tak kira buar. Kita satu Ayo Mbak Aji. Sembah nuwun, ngatek ya. Mbak Rini. Monggo. Iya yuk Binara. Nek Pak Marsae turun tindak rene musike urung muni meneh. Ayo Bapak. Pak Marsae pundi ingkang paring ngasuh Pak Marsae tindak mriki. Tindak mriki. Pundi Pak Marsae? Nanti keluarga besar sebentar, keluarga besar Sragenan, maaf ya yang mungkin saya kurang kenal atau gimana nggak nyapa, mohon maaf soalnya banyak sekali. Saya ketinggalan kacamatanya soalnya. Astaga. Kacamata saya ketinggalan di rumah. Jadi kamu tuh udah pakai blur. Jadi agak blur, tapi kalau duit nggak blur saya. Ya Allah. Yuk. Rasa tresno.
Podo paringi lamar saya iki. Bener-bener. Linda, lindu, Linda, lindu. Terima kasih Pak Sanjaya, matur sembah nuwun Pak Sanjaya. Ya Pak Gendang Budi. Rasa tresna dinawani bisa deleni. Ayo padha ngaten nang jambi ente sing tresna kanggo pompo ati. Ole ole ole. Pak Purnomo, pedot pedot. Res area, iya Pak Purnomo, res area. Pedot pedot. Pak Purnomo res area. Ngersake nopo? Indomie, wonten susu, wonten kopi susu. Santai, santai. Dereng telas. Dereng telas. Kantongnya lagi pisan ngono ya. Pisan mengkas. Yo yo. Pade podo. Rakutup. Iya, matur Nuwun ya, sembah Pak. nuwun. Injil. Jan, semangate lho Cahayu sing. Hei, hei. Ayo Mas. Iya iya iyo. Iya iya iyo. Ayo Pak Ji.
Sudah ya anak-anak ya, sudah. Sudah ya adik-adik.